sigar merapat mate ya bongkoyo ndak ujo sakersaniro bagus bagus lawe Rama
Gun. Dawa lurae. Jangkep kaping pindhone yon. Nggih. Tak tempiling pilingane sing kena mung sumpinge yon. Nggih leres. Kepeksa aku tega bakal gunakno panah sewu. Mesti paman Rangga luwih temekaning pralaya. Nggih lurae. Yon. Ayo didongake paman Rangga mesti bakal sirna. Paman Rangga mesti sedo mati. Sawetara sesimpulan Monggo lurae. Awit kula mboten saged jagi pintuah songsong tunggul naga. Umbaran! Umbaran! Mencang bangsulipun kula nyuwun pangapunten awit kula mboten saged jagi dhateng Kanjeng Adipati Rangga awit Menceramiku tiga kakak jantan songsong tunggul naga sirna saking Kabupaten Tuban. nanging kados putih paman Musupati. Kula lira menawi penjah kula minangka rabu ing bumi Tuban. Menapa kepareng kula badhe titip oleh Panjenenganipun badhe titip kleng menapa paman Musupati. bojo kula katembeng kemawon bobot. Sampun wancinipun bojo kula menika nglairaken. Panjenenganipun pikir paman. Salah kapura badhe babaraken ngaten paman. Nanging panjenenganipun badhe melih kula menapa paman. Menawi mangke bojo kula sampun babaraken. Menawi mangke anak kula lanang kula titip mangsa gorong anggenipun
badhe paring jimat asma kalih anak nanging Nanging kados pundi paman. menawi mangke anak kula lair gentong tuwa wadon kula sampun gadah pedhingan jimat asma Tolaripun nika wadon. Panjenenganipun sampun gadah jimat asma ngaten. sepisan kula titip anak kula kaping kalih anak kula paringi jeneng Sri Wuning Panjenenganipun pun paringi jimat asma Sri Wuning. kula nyuwun pangapunten Gusti Katakan kula paman. nyuwun pamit Ampun menjalani kalih kalih kula lan garwa panjenengan dalem. sampun panjenengan sumingkir Kanjeng Adipati Paman. Paman Ronggolo tapi aku ora bakal bali lamun aku durung boyong sobo sisi kencana nganti jagat dikulo ora bisa pemboyong si sopo mati dinaku
ora. Boten. Aja duwe pangrasa sing kaya ngono kuwi. Yai Sri. Kula menika namung putranipun Sadapur Abdi. Jeng Pangeran. Namung putranipun ketimbang. Boten pantes ento kula sandingan dhateng panjenengan. Ora patut. Lamun Yai Sri ning kekes penggalihe wong karana sapa? Satenane Yai Sri mapan ana ing Kadipaten Tumbang. Yai Sri. Kok dune pun kakang kuwi nyeritake kabeh lakon sing wis kelakon. Pun kakang pin ngasorke derajate Yai Sri Uning kuwi ora. Tiba koso baline Yai Sri Uning. Pun kakang malah kepengangkat derajat lan martabate Yai Sri Uning mapan ana ing Kadipaten Tumbang. Kanjeng Pangeran. Kula terus sanget dhateng. Awit panjenengan Rama Surawi menika sampun kula wenah. Sanget menika namung sekali. Kandheng kekasih Kanjeng Pangeran. Oh. Jadi sekawet lah murerasan kepengin gak darbeni garwa marang pun kakang trimo kandheng ana ing jroning latimu. Ora terus lawan lair lan batinmu. Kanjeng Pangeran. Badhe kados pundi Kanjeng Pangeran? Menapa sedaya saged kelampahan? Kula menika putranipun Abdi Kanjeng Pangeran. Iso Yai Sri Uning. Saged. Tresna kuwi sejati. Tresna kuwi lumuntur ana ing titah saka ngersane Gusti Kang Maha Suci. Tresna kuwi ora pilah-pilah sapa sira sapa ingsun. Nama panjenengan benjing boten keduwa. Ento nggadahi garwa kula. Suga Yai Sri Uning gelem nampa tresnane Kakang Wiratmaya. Sewu pepalang paribasan sing arep misahke tresnane pun Kakang Wiratmaya marang Yai Sri Uning. Ning kono bakal tak tempuh Yai Sri Uning. Nanti pun Kakang prasaja marang lalakon. Rono pun Kakang kuwi uga ora bisa ngampah. Jroning pun Kakang duweni tresna marang Yai Sri Uning. Kang Mas Wirata. Kula sampun mangertosi bilih panjenengan menika tresna sanget dhateng. Kagem matepaken raos tresna kula dhateng panjenengan. Kula badhe saha prasapa benjang yen to kula boten saged kelampahan dhawuh sesandingan kelawan Kang Mas Wirata. Becik kula kakrocok gaman sewu. Yai Sri Uning. Apa ora ketucut marang sumpahmu? Boten. Nggonmu lelabuh tresna marang Kakang Wiratmaya. Yai Sri Uning. Kang Mas Wirata. Yen pancen kaya ngono kuwi sing dadi sumpah lan prasapamu. Semono uga marang Kakang Wiratmaya. Kakang Wiratmaya uga bakal sumpah ana pengarepane Yai Sri Uning. Besok lamun Kakang ora kelakon urip bebrayan lawan Yai Sri Uning. Patine pun Kakang kakroyok wong-wong sak negara. Kuwi wis dadi karepane. Sawetara
nggonku duweni tali katresnan marang sliramu. Kanthi dedemitan padha dirangkul. Awit umpama kok pun kakang kalenggan maturana mesane Rama Sira Lawi, Rama Sira Lawi mesti bakal duka hidup. Matur nuwun sanget. Yayi Su. Si. Pangapunten dalem saderengipun. Ya ora ndadekake boyo pangapa, Yai Saduro. Lungguh ngestoaken. Yai Saduro. Kasihan kula. Ndadekake kageting jroning penggalipun kakang. Dene Yai Saduro kuwi tumeka ana ing dalem taman kaputren mrebeki nggonipun kakang mirunggan kawan Yai Sri Uning. Jane nggonmu tumeka ana ing taman sari kene tindak nglangke apa pancen ana wigati magopokan antara Yai Sri Uning Kepareng. Anggen kula sowan wonten ing papan menika. Ateges tindak langki menika. Ning yektosipun kula menika nembe kemawon nampi dawuh marang ngersanipun Kanjeng Rama. Rama dawuh kawan slira Menika banjur sing dadi dawuh Kanjeng Rama apa Yai? santer dawuhipun Kanjeng Rama ento wedal sak mangke panjenenganipun Kamas Kiratmaya katuran ngadhep wonten ngersanipun Kanjeng. Mligipun Kakang Wiratmaya apa karo sekadamu Yai Sri? Nek saking dawuhipun Kanjeng Rama namung Kamas Kiratmaya piyambakan ingkang dipun aturi sowan wonten ngersanipun Kanjeng. Sito. Tapi Kanjeng Rama namung saking Sang Mas Wiratmaya kok. lha apa kok sliramu tak kanthi gelem apa ora? Kami kados di Iki lho sekadamu suwe kok malah saya gemeske ya. Menika leres. Niku rak kadang kula kalih kadangipun. Lah iya lah, pitikno umpama kok ya ana sekadang sing luwih sepuh rawuh ki mbok yo bageke. kula suwe Kang. Lah iya dibageke to. Kang Mas Sadoro sugeng rawuh ingkang rai ngaturaken sungkem ugi konjo Jek Kang Mas. Yai tak tampa gawe bunga jroning atiku. Ning semono pujo astutining wong tuwa sliramu kang wajib manungsa Yai. Sampun pawuyan. Ayu tenang. Si. Ya lah kaya ngono. Tinggal lah saking panggelone Kang Mas Wiratmaya. Ah iya kaca ngalem gono bae karo Menika kakang. kados ngaten kok. Ya Iku namung kasunyatan lho Kang Mas. Kasunyatane kepiye? Yen to panggula pentah panjenengan dalem niku ora mboten wonten ingkang ngucuwani. Yen to Yai Sri Uning menika ora kadang panjenengan putranipun Kanjeng Rama saking panggula wentah panjenengan mboten nguciwani kok bilih Kanjeng Rama manginipun. Ya pamujimu bae. Muga-muga sekadamu Sri Uning kuwi bisa kena dadi teka tuladane para kawula ana ing kadipaten. Kedahipun kados Kang. Sambung marang dawuh Kanjeng Rama ya Yai Saduro. Dawuh Kanjeng Rama yen to kalenggan iki pun kakang supaya marak sowan ana ngesane Kanjeng Rama. Dawuh Kanjeng Rama tak tampa. Sampun panjenengan tampa. Oh, nanging umpama kok pun kakang pitudu sowan saiki luwih prayoga sliramu sing disiki laku mengko pun kakang bakal sumusul ngadep ana ngesane Kanjeng Rama. Oh kados. Oh, Menawi kepareng kula badhe nyumpang. siap, siap, siap. Yai Sri Uning. Kang Mas. Aku jeneng pamit ya. Kang Mas Adosipun menika wigati sanget lho, Ji. Nek perkara kuwi pun kakang yo durung mangan. Bae iki sambung marang nggonku duweni rasa tresna lawan. Kados ngaten.
Ya wis, yen kaya ngono pun Kakang njaluk pamit. Arep sowan ana mesane Kanjeng. Muga-muga Kanjeng Rama paring ampun. Nggone aku gak usah nyekel nama surat Aku karo ingkang perintah karo Kang Mas Hendro Katongkang supaya boyong Kumula Retna ana ing Bojonegoro. Kula bener Kakang. Jalaran Bojonegoro iki adoh kula saka kuwi. Kanggo gelak laku tumujune Bojonegoro. Kuwi Patno lukari saka Wantilan. Kaya ngono. Ya. Bakal tak lukari. Lukarono. Para tamtama. Syaga makarya lumaksana magita-gita. Tanjo! Tanjo! Mereka
kula tambuh kalih panjenengan sekalian menika boten. Ning yektasipun kula kepen rawuh panjenengan menika sinten? Wijel saking Yo, ngertenono. Aku Gonjang saka Lamongan. Gonjang saka ing Kabupaten Lamongan. Lan sing sawiji Aku Wijang uga saka Kabupaten Lamongan. Wijang uga saka ing Kabupaten Lamongan. Monggo dhisik. Sopo saterane? Gonjang lan Wijang. Yo, diwanuke. Aku Sadara putra Dipati saka ing Kabupaten Tuban. Sadara putra ning Tuban. Pancen ora Yo, Sadara, ngertenono. Aduh, nggonku ninggal ana ing Lamongan. Aku kepengin tumuju ana ing Bojonegoro. arep tumuju ana ing Kabupaten Bojonegoro. Apa iki wis teko manggon ana ing Bojonegoro, Sadara? Gonjang Wijang pancen bener. Yen to ana ing papan kene wis kalebu wewengkon ana ing Kabupaten Bojonegoro. Dadi wis teko Bojonegoro. Mapan kebeneran. Beneran. Mengko dhisik to Gonjang Wijang. Yen to aku entuk ngerti apa wigatimu nanti siramu kondo yen to opo tumuju ana ing Kabupaten Bojonegoro. Sadara, yo nganti adoh nggonku ninggal ana ing Lamongan tumuju ana ing Bojonegoro iki, aku ke bawah perintah saka Kang Mas Adipati ana ing Lamongan yo Hendra Katon. Apa perintahing Kanjeng Adipatimu Hendra Katon? Apa bener ana ing Bojonegoro iki ana sing jenenge Kumalaretna? Pancen ora kler. Ora sisip. Yen to ana ing Kabupaten Bojonegoro ana pemenur kang aran Kumalaretna. Ah, pas beneran. Sadara matur nuwun. Yen kes miterang kelawan aku. Mung aku ninggalake saka Kabupaten Lamongan mung nampa dawuh saka ngersane Kang Mas Dipati Kang supaya lamar Kumalaretna ana Kabupaten Bojonegoro. Dadi wis sakloron cetane arep nglamar marang Kumalaretna. Lah ora kleru nek kowe iso sabiyantu karo aku. Wis, kowe bakal tak gianjar kowe njaluk prabeya apa wae tak turuti. Nek pancen kowe ngucap prabeya ana ing Kabupaten Tuban uga akeh. Aku ora milik marang prabeya saka tanganmu. Gonjang Wijang, Yo, piye, Sadara? nek pancen kekarepanmu arep nglamar marang Kumalaretna. Wis sakloron tak ibaratake wong nitih kreta. Anggone arep nitih kreta kuwi rada randhat. Sebab apa? Apa sebabnya? Yen to Kumalaretna wektu dina saiki wis duweni calon garwa. Wis duwe pacaran tekse. Pancen ora kaya. Sapa pacaran? Sing dadi calon garwaning Kumalaretna mung sekadangku Kang Mas Wiratmoyo. Ah, lagi calon wae dibubarno ora. Ayo. Setuju. Setuju. Ah, Ya, saya setuju. setuju ae kowe iki. Kok arep bubarke calon garwane Kang Mas Wiratmoyo? Yen toh kowe iki gelem sabiyantu karo aku. Kumalaretna diboyong karo Kang Mas Hendra Katon ana ing Lamongan. Wis ora bakal celik. Wis bakal mulya uripmu. Gonjang Wijang, Sadara saya suwe tetembunganmu tak ruwake ngabangake kuping. Kang Mas Wiratmoyo kang supaya ngerti Kumalaretna. Mula sebesar maneh. Aku njaluk ganti banget ulungke nang Kumalaretna. ento ora entuk Kumalaretna bakal tak jaluk.